Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan kebaikan di channel YouTube Mas Kepemali pemirsa. Selamat pagi, guys. Panen pemirsa lo. Pisangku panen. Wingi ceritane kok gak tak konten. Iku tak konten delaleki lali ora tak penyet video sampai bar. Posisi aku terakhir aku yo rada nglir migrain, yo ora fokus. Wes tak tegur tak konten dengan lali ora tak penyet video tiwas ngetepyes seberapa jam iki guys lho pemirsa ya lho tak jupuk siji ini anu pemirsa aku mau cuma ngambil 2 sisir selebihnya tak kasih no mae ben dipangan mae apa dijual mae terserah tapi pisang raja itu enak jenis pisang raja itu ya rajane pisang dia akan menjadi favorit enak. Wing, alah ceplok. Mantep guys. Tak masang iku ae aku tripod. Nah, enak kita coba guys. Pisang raja. Raja opo Mbak Yura? Raja opo ki ora roh aku. Raja opo? Aku juga arep pemirsa. Arep jemur iki lho. Jemur apa Mbak kan jemur bawang merah guys. Ki tuku tonggoku. Ketok ora tuh. Ki tuku tonggoku. Tonggoku panen berambang. Ya isek basah guys. Kilone 26. Aku tuku setengah kilo. Soalnya iki rada wis dipeseni tonggo-tonggone pemirsa. Jadi ini apa tak tripod ayo. Tak jajali gedangnya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Sesuk panen pisangnya guys. Ya Allah lagi nih mbok. Ini mbok bisa. Agak iki ngrasakno pisang mateng opo ini. Mulai pisang nanti pepe dhisik. Itu wis do pesen kok guys. Mbak aku man ora Mbak Uman Mbak. Karena wingi aku gugup ya memang ora woro-woro karo tonggo kuliahane wong aku gugup ndang ceritane kan memang wong pertama kali ini anakku masuk SMP ya pemirsa tes masuk SMP masuk aku wong tuane gak romo kok nek wis rapat apa piye yo ben bae kenapa ikut bae yo ya piye carane aku berusaha untuk nyari apa jenenge sok mbene Mas Alex sampai STM iki kepengen kuku negeri kabeh ngono lho guys ngono kan biayanya kan lebih bisa dijangkau. Nek swasta kan memang lebih biayanya lebih banyak lagi. Pengennya nek iso negeri ngono guys. Ngono karena mencari SMK atau STM untuk jurusan anak laki-laki kalau negeri kan dicepu sini rada ketoke belum ada ngono guys. Karepku kenapa tak sekolah nang Jepang yo perkorone kuwi ben sekalian sekolah lulus ngono. Nek wis kerja yo ben sithik-sithik yo ngopani mbae guys. Sing ket bayi ku wis ngopani mbae. Nek aku tak langsung tak goreng niku ketoke aku koyo wediku nggelakno bapak ibuku memang Mas Ali ki anakku cuma kan kejelek sing ngopeni mbae guys. Kita tinggal kerja nang gudang kuwi yo wis sampe mbae. Digendong bae karo dodol ngono ketok seolah-olah kok aku nek tak gondol rene langsung ku aku ngesakno ngono lho guys tak pindah rene pemirsa wong nek kono blereng ora kapan ki mbek tak iki pemirsa tak pisah-pisah tak pilih tak jupuki kulit sing elek-elek iki pemirsa mbok tripod ora kena dijak mergal maaf yo nek goyang-goyang. Terus HP ini juga HP nganu guys ya, ora iso.
Ki urung tak resiki pemirsa, aku nek aku mondar-mandir kok mbok komen neh aku serba salah. Tak pepe. Terayu yo teles pemirsa. Ayo sawah dhewe cuma ayu termasuk bagiku itu termasuk murah lho, guys. Kadang kalau yo bakule cerita nek misale aku gawe roti nek tak undakno yo sepurane, Mbak. Iki apa? Ya aku paham pemirsa, nek aku gak tahu pemirsa. Pengen tok roti enak. Misal pesen roti, pesen kadang aku pengen donat ataupun aku pesen kanggo acara lamaran nikahan, acara nikahan yo, buku seserahan nikahan. Kuwi mesti bakule kondo aku nek pesen karo Mbak iku. Mbak sing duwe brambang iki. Lho Mbak ora apa-apa Mbak kabeh iki mundak. Wong jenenge pengen enak. Mbak nggih tren rotine sing bakulangan kuwi enak guys. Cuma aku pengen ngoten iki isih iwuh. Wong gelem ora. Tapi tetap promosikno ben mungkin ada sekitar cepu yang pengen beli nang iki Mbak Mia ini ki Mbak sing dikumpuli ya wong tuwa niki duwe brambang to panen. Aku gak woro-woro soalnya apa? Wingi aku wis gugup kan arep nemu. Jepang. Ya kok kuwi mang ngeterno Mas Alek. Masuk SMP ini tes juga memberikan informasi soal daftar ulangi nanti awal bulan. Iki yo mbek nyari uangnya buat yo saiki memang kalau sekolah negeri itu gratis nggak bayar SPP atau segala macam, tapi kan seragam iki yo tuku lah guys. Zaman saiki gratis kabeh iki yo apa gak mumpuni negara arep bayari kabeh murid berapa ratus juta manusia. Ayo nek sekitar nek biaya hidup nek anak SMP nek di desa yo iso digayuh lah. Kuwi nang kota malah luwih larang meneh. Kuwi kan tergantung daerahnya. Saya tidak membanding-bandingkan. Aku wis tau urip nang kota, guys. Do ngomongin ngono wis salah, wis tau tak alami. Dadi wong perantauan. Piye carane sampai aku juga pernah puasa supaya apa? Uangku ben cukup iso ngirimi wong tuwaku jaman biyen, guys. Ben wong tuaku yo seneng manuk ayam, jenenge wong urip iku apa lagi, guys. Ya. Kilo pemirsa, setengah kilo ya. Aku ki nek masak apa-apa, pemeneh Mas Santo nang omah. Ki bawang merah iku luweh nganu, guys. Luwih kenceng daripada bawang putih. Jadi, Mbak aku pesen setengah kilo Mbak, tak nggo dhewe. Ibuku nang kana ya lagi bar tuku padha wae tanggane ya ana sing panen. Mana kadang ibuku nek pergawe kan yo sayure kadang tuku. Bapakku yo kerja kadang kala nek kerja nang sawah. Nek nang proyek mesti samude nek nang sawah kadang kala ditanggung sing duwe sawah mangane. Mulai nggawa sego budal dikei mangan ngono nek kadang buruh apa jenenge macul, buruh Daud nek bapakku. Berarti nek pas gak ono proyek ngono ku mergane sawah, bapakku guys. Mande pandi besi saiki wis laran guys. Rewang-rewange yo ono wis meninggal, ono sing wis tuwa. Ibuku nek tutulan sepi kadang kala dikon tandur tanggane, dikon matun. Alhamdulillah isa sehat yo. Isa enom yo ben kerja gak apa-apa yo kesibukan guys yo. Mari kecilik bapak ibu wis biasa begawe guys. Wong isa sudono. Tepe nang ndi yo nang jobo mau cari pitik. Aku mau ngangkut pitikku bisa ditelat dongi jagung nganti buras kabeh ndase ya.
guys, gimana cerita soal panen pisang. Pisang ini tak anguk, wingi ku tak anguk. Tak anguk iki wis dipangani codot. Mungkin ngomong kekes mbuh kewan apa aku ora mudeng bahasa nang kene. Sanget iku hewan sing mangani pisang iki nek gak bajing yo codot, nek gak codot yo manuk ngono. Kekesku mungkin bahasane mungkin codot mungkin kali ya. Kadang iki bahasane daerah Jepun karo Jepun iki beda. Jepun loro beda kok. Dunak rinjing, aku bingung. Kue Bugis ngomongnya mendut ngono. Terus apa meneh ya kadang memang condong bahasane Jepun ku mirip-mirip daerah Padangan guys, Jonegoro pun. Kadang aku yo isek belajar adaptasi bahasa-bahasane, kebiasaane, tradisine. Kok ning kene pisanan awal kan nonjok ki apa? Aku takok bojoku, iber-iber Bu, iber-iber berkat uduk. Nek nang kono nek Jepang kan memang nek uduk nek kene ki gak mesti, yo kadang uduk kadang sego biasa mbek iwak. Banyak perbedaannya. Terus di sini juga sistem mungkin misalnya hari ini nonjok, nanti sore boleh nyumbang buah, besok hari hani juga masih boleh sampai kadang batasnya habis asar atau habis luhur. Ya kalau di Jepang kan nonjok atau iber-iber uduk itu biasanya 2 hari. Hari ketiga baru boleh nyumbang buah. Awal kesini ku juga kadang kaget. Loh kok wis bar kabeh kok agek aku nyumbang buah, kadang sungkan guys, ape nyoteng ki sungkan. Ngono aku ki wonge ora angger gak kabeh wong kan gelem disoteng. Guys, gimana mbek cerita-cerita sambil milih gambang ya guys, muga-muga rezekine padha lancar. Sing anake lagi masuk sekolah muga-muga ndang keterima. Dan kedepannya muga orang tuanya bisa mencukupi kebutuhan anak-anak. Wis duwe anak ngene iki kebutuhane mesti prioritas anak-anake guys yo. Pokoknya misalnya ada tanya soal Alex, soal Jojo, bisa lihat di konten ya. Saya sudah nggak bisa menjelaskan banyak-banyak lagi. Saya juga takutnya di komen pemirsa yang lain. Ngono nek pengen ngerti didelok kabeh kok. Soal masalah kok ngene, Jojo kok ngene, silakan dilihat di konten saja. Saya nggak sempat satu-satu harus saya jawabi terus. Soalnya yang nonton yang takut blenger guys. Oh ya sudah tak jelaskan soal Mas Alex, soal Jojo, soal Mas Anto ya. Tolong yang kok penasaran soal Jojo, penasaran soal Mas Alex, silakan saja dilihat kontenku. Aman tako, ayo majar, ada mungkin lagi nonton cuma tolong ya komen sesuai dengan konteks-kontennya. Bowing ono sing komen tapi mbok dihapus mbok gak paham yo. Mau berangkat wong kontene numpak sepur kok takoke kalau ngemendi. Apa mbok tukokno? Mbah, ndek apan komen wis gak ono mbok dihapus mbok piye ora tahu. Konten berangkat kerja kok yo takoke mbok salah ning ndi kalau mbok mbok tukokno. Mbak aja men dibola-balane mulane aku pokoke sing wis pernah tak jawab ora kara tak jawab meneh. Ya. Kita berusaha untuk menghormati orang lain guys ya, nek ngomong juga perlu dijaga soal iki media sosial. Nek omong kok tak omongi marek-marek yo hati-hati nek ngomong dijogo kesopanane, oke? Terima kasih, ojo lali rekomendasi kalau Mas Gopon, alam berat semangat dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.